Ujung pambuka kita ngaji nomor 156. Memuji Pangeranmu aku, lakoni jagat alam saweku, jauh solo rerakan geling itu, iring kono kendek kong saron temu, kabeh umat pojok kena surau, jauh sepi puji pangalemono, tunjuk Gusti kami sumat kami roh, awet nyono tansah paring umroh. Puji ingat dalam yang roh Saha yang putra Trini yang roh suci. Amin. Sing nugrah dalam Gusti Yesus Kristus, asih tresna dalam Allah yang roh lan yang roh suci tansah manunggilo. Para kadang kinasih ing dalem menika kita badhe nyelayangaken sedherek kita Bapak Ignatius Gatot Sucipto. Banilo monggo kita sesawis manah estu kagem nyawisikaken manah kita tumuju dhateng Gusti, murid Gusti kersa nampi sedaya dengan ingkang badhe kita unjukaken menika. Kawula mugi syukur awit sabda dalem paring pangipun duwin dados kegiatan kawula. Pramila kawula tanpa kendhat ngajeng-ajeng lan nyuwun kawilujengan ingkang sampun sampeyan dalem sadahaken keparenga binjing dumugi ing pitiwanipun kawula ugi ngraosaken kabingan lan sesalengan kalian para suci lan tunggilna ugi kalian abdi dalem Bapak Ignatius Gatot Sucipto. Sedaya wau kawujaken wonten ngatur dalem Gusti lantaran Sang Kristus Gusti kawula. Gusti manunggal ugi kita sedaya ingkang sami nempaken papan menika langkung-langkung dhateng semanipun Bapak Ignatius Gatot Sucipto. Tansah kinembang-nembang berkat dalam Allah yang Rama ingkang Maha Kuwasa. Kunjungi asma dalam yang Rama Saha yang putra Trini yang roh suci. Amin. Jangan satu ibadat ing dalem ampun paripurna. Monggo kita mundur, kita dipun utus ngabaraken kabar kabeh dalem Amin.